sujeng dalu Mbak Puri. Nggih, sugeng dalu Mas. Cantike. Pripun pun rada padang mripate? Nggih, lumayan. Heeh. Wae nek kira-kira ngantuk sebul kupinge. Mbak Eni nganti kesel nyebuli. Lah wong nggih bajutan terus wonten lah pripun to Mas enten mobil niku ajeng turu mboten saged. Digodani kanca-kanca apa piye kok? Nggih, terutama Sing nakal sapa? ning sing Jepong. Jar Arep mapan jambak rambutku. Heeh. Lah kono jambak ya rambute kono kejambak dhewe. Iya to, Den. Ora ngaku. Coba bawa pelok 6, pelok 6 terserah bawane napa mengki tibane mari kangen. Bebas. Mas bawa mawon sing bawa nggih. Mboten kula pengen sampean. Ngopo ora ngaku nek jambak aku? Kok gumun kula sing diparingi kok nggih kula tok. Mergo sampean sing ngantuk coba diombe olehmu ngombe piye? Pripun? Diunjuk sik kopine diunjuk sik. Santai mawon teng mriki. Nah. Ngaduh. Sanggup mawon omah dhewe. Ah. Matur suwun. Kira Niki jenenge kopi lanang, Mas. Kok iso kopi lanang? Gak nggawa susu iki. Loh. Piye to, Mas? Tak ya logika to. Ya logika masuk akal, masuk akal. Nek kopi susu kuwi jenenge kopi wedok. Heeh. Nggawa susu. Kowe ya lucu. Ora ngomong abanan. Jan semu tenan nek Puri. Bawa Pur. Sis aku pesen kopi lanang. Ya Pur. Mumpung ditunggoni Pak Muri sak rombongan ngono iya sembah nuwun Pak Muri Mojo Agung iya. Yo, Pur. Pangkur mawon biasa. Iya monggo. Mingkar mingkur renghang koro suarane yo lemah lembut edian. Bocah kaya ngene kok wedi karo cah lanang menika dereng kagungan garwa lho menika saestu menika. Monggo kan betahaken mantu elek-elekan. Ya telek aku kok Mas. Malahan apa-apa. Swarga. Sing disenengi Mbah Parmin Tlaga Wungu ngomong jarite sampean iki. Lah pripun? Jarite Mbak Puri niku motive pring sedapur Mas Sigit. Niki nganu lho elek-elek nggih dapur kula dhewe niki. Ayo, kuwi lagi pringe ketok ayu. Wah, urung oyote. Oyote kok kalih Mas. Terus Akar sing biasa. Rana karenan marati siwi Campur Semarang dadi ora apa-apa. Wong Semarang sinawang resmining kidung sinubu sinu karata nene mbreh kratarata pakaratining ngilmu luhung ugi konjo kadang-kadang taruna ya Karang Taruna Desa Sabang kadang-kadang Karang Taruna ya mari kangen karo Kijing Miring ya ugi konjo Pak Saturi monggo backe Mbak Puri kang tumrap ning tanah
Jawa agama ageming haji mari kangen nggih nggih ya naming langgam napa jaipong barang garape langgam nggih kaya biasane oh biasane nggih lali ah ngantuk aduh oh nggih yo tangi karo joget monggo Mas monggo Mas piye apa monggo Mas piye caramu monggo Mas napas wis kaya mbok-mbokane presiden ya cok dados